Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi farrada 'alaina asy-syiyam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Al-ayah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Al-hadis au kama qala. Hadratul muhtaramin ngarsanipun para sesepuh bini sepuh dalaji sepuh saha ingkang kasepuhaken ingkang dahat pinundi, para bapak, para ibu, para rawuh jamaah pengawasan menjelang berbuka puasa ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Murwakani atur monggo sareng-sareng kita sedaya tansah ngojokaken raos puji dalasan syukur ingkang sampun awet sedaya kenikmatan ingkang sampun keparingaken dumateng kula dalasan panjenengan sami katete kanthi nikmat sempat lan nikmat sehat wonten ing sonten punika kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makembal manunggal wonten menika majelis kanthi ginanjar sehat wal afiyah. Krana sehat niku nikmat sing Masya Allah gedene sing wajib kita syukuri, diantaranya kanthi hadir wonten ing majelis niki wujud nyukuri kesehatan sing diparingke dening Allah Subhanahu wa taala. Karena sedulur awake dhewe sore iki ya eneng sing janjane ket mau arep mangkat. Wis aku pokoke arep mangkat iki dina apa to iki dina Rebo. Oh, wis mangkat aku engko arep ngono. Ayo jajal doe kelingan ro donya dina ora isa. Oh dina Kamis. Oh. Aku wis niat mangkat ning krana tiba-tiba ra sehat terus saiki ra iso mangkat iki ya eneng. Eneng sing ora sempat jane awake ya sehat, awake ya kuat. Nggih ning dilalai ra dikai kesempatan karo Gusti Allah. Niki ya eneng, lha awake dhewe ya sehat, ya sempat alhamdulillah sonten menika saged sareng-sareng makembal. Muga-muga kembal kita sedaya kaparingan ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Senaosa wis do lemes-lemes kabeh. Termasuk kula bareng wis lemes masyaallah. Kamang pakai itu 20 ke awake ya lemu, cara mangan ya akeh. Wah, mesti ra percaya ta nek dewangan akeh. Andai kok jatahe ning kene iki mung siji ya. Pun alhamdulillah Bu, komplit sakniki asbak enten. Rokok enten, tasah pengen panitiane dong karo kahanane anu dadi. Kaya ngoten niku anggere sajene komplit ngene iki lha omongan ya komplit. Mulane nek ra eneng sajene ngono kadang blayang-blayang tekan ngendi-endi. Ayo panitiane mang kandhanono. Sesuk nah. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, sholawat dalasan salam mugi tansah kunjuk dhateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu menggah syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, alhamdulillah ra krasa niki sedherek kasih sarek entuk 20. Masyaallah. Ra krasa. Sedherek kas ta niki? Lah wis to sakniki. Sedherek kas entuk 20 berarti awake dhewe kelangan 20 sedherek kas arep kelangan wulan Ramadan. Sakniki awake dhewe kon niti-niti kira-kira 20 dina wis entuk apa, terus 10 dina sing arep teka sesuk arep ngopo. Niku sing dadi masalah sakniki.
Mergo wulan Ramadan iki dadi wulan Ramadan sing bener-bener dimulyakno dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga kanthi mekaten monggo do sareng-sareng do diopeni wulan Ramadan iki sak derajat sak pangkat kula panjenengan sedaya diopeni nganggo nderese Al-Qur'an, nggo nekani majelis kaya sonten punika, termasuk ngopeni wulan Ramadan. Niki tambah dinane tambah semangate rada suda. Sing wingi ngarepku kene iki ya rada eneng wong siji wong loro sakniki kaya sitok tok. Oh iki lumayan mbahne tok teko. Wingi ngaret kewengen nak jare. Alhamdulillah. Niki mbuktekno nek saya suwe ling ibadah poso niki saya lemes, saya awake dhewe niki saya abot ling ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Ning di samping awake dhewe niku nglakoni perkara sing wulan Ramadan niku abot, ning ngertiya nek teng wulan Ramadan niki tikel-tikelane ganjaran niki ra eneng bandingane. Sehingga nalika awake ibadah ngeten iki masyaallah tikel-tikelane ganjaran niku ra eneng bandingane teng banding wulan liya-liyane. Sehingga ngantek Kanjeng Nabi niku nek iso wong niki nek ngerti lho Bu, nek ngerti lho. Nek ngerti ganjarane poso, tikel-tikelane ganjarane poso, niki kepengin poso Ramadan niki napa wulan niku dadi wulan Ramadan kabeh nek iso. Krana saking tikel kaya ganjaran niku hebate pol. Ning awake dhewe kan ra ngerti tikelane kaya ngopo, sing penting anggere sore mangkat buka puasa, engko maghrib madang bareng-bareng. Diundang jamaah Isya nek gelem mangkat ya mangkat, nek ra mangkat ya ning omah ya rapopo ngono kuwi. Ya enten sing ngoten niku wau kamangka niki rong karuan awake dhewe sesuk iso ketemu meneh dateng wulan Ramadan sing arep teka nggih mboten. Ya rong karuan ning harapane wae awake dhewe do umure dawa-dawa banget. Amin, dawa banget gelem? Oh, rak mung njaluk sedengan iki wonge wis sedengan kok, Bu. Masya Allah. Niki nek ngerti wulan Ramadan iki tikelane kaya ngopo, nek isoh wulan niki dadi wulan Ramadan kabeh krana agunge wulan niki. Ning ternyata awake dhewe krana ora ngerti, sesuk iki nek kira-kira umpamane dinane iki 30 apa 29 milih sing ndi kira-kira? Oh, do milih sing 29, Bu. Kamangka nek kowe ngerti ganjarane iki lho wong ki pilih nek iso wulan iki dadi wulan Ramadan kabeh. Mergane wulan Ramadan iki momentum nggo awake dhewe mlebu swarga. Wis to, anggere petuk swarga, petuk napa wulan Ramadan iki kaya awake dhewe petuk swarga, Bu. Nggih. Krana teng ibadah teng wulan Ramadan iki gak eneng bandingane dibandingno teng wulan-wulan sing sanes. Sehingga para bapak, para ibu monggo do diopeni sing isih 10 dina niki kanthi sak kuat-kuate awake dhewe diopeni kanthi maksimal ngibadah teng wulan niki wau. Lah niki teng wulan Ramadan sing akhir niki Gusti Allah tasih ngebang-bang dateng kula panjenengan sedaya isih eneng sing perkara sing dienti-enti ya niku malam Lailatul Qadar. Sing malam Lailatul Qadar niku jon-jone wong wis ngerti kabeh nek ngibadani ganjarane 1000 wulan. Iki ngerti kabeh. Meng arek nglakoni niku lho Bu sing abot. Wis ngerti kabeh. Wah, jane nek entuk ya apik banget. Ning wayahe bengi tangi ngono kuwi ya ora gelem terus tandang. Ngono kuwi sing biasane lho niki. Kok ngoten niku wae. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, ning niki mulane nggo montem mlebu swarga awake dhewe niku teng wulan Ramadan niki. Ning enten sing luwih hebat neh Pak Bu. Niki eneng golongan wong sing dienti-enti dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi awake dhewe iki rasah goleki swarga ning malah justru swarga iki sing ngenteni awake dhewe. Rayo hebat niki. Dua-duwe wis dinteni swarga. Dua-duwe mangke teng mriku wis dinteni ndi tak adang ngoten niku wae. Mbok menawa mangke di antara wong sing rawuh niki mangke diadang swarga. Allahumma amin. Mboten kesusu. Lah kok kesusu entuk ora entuk? Heeh. Kowe kari dhewe ya entuk. Susah lho seorane sing mendem ya. Men. Arek kari dhewe, Bu. Wong mati iki wis bakal teko.
Wes. Nggih pun dicatah dewi-dewi rasa wedi sing penting awake dhewe kapan-kapan le mati sing penting husnul khatimah. Wes niku. Lah niki eneng wong sing dintinti swarga, eneng wong sing dintinti swarga hebate kaya ngoten iki golongan sing dintinti swarga. Golongan iki napa nomor 1? As-sababu napa yuhibbunal ilma. Nomor 1 wong enom sing seneng karo ngilmu utawa wong enom sing seneng golek ngilmu. Nggih niku termasuk wong sing dintinti swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mulanen sing do dintinti niku kadang-kadang angel golekane, Bu. Lah nggih mang goleki sakniki teng mriki niki wong enom niki pira? Heeh. Salam do tuwa separo kisut. Hebat ra. Oh, malah ndarani ngenyek aku. Esmen. Ora mengandake apa enek iki. Lho niki lho. Nomor 1 wong enom sing seneng golek ngilmu. Niki ya wong niki wau dienti-enti dening swarga. Swarga iki kangen banget karo wong enom sing seneng karo golek ngilmu ngoten niku wae. Mergane golek ngilmu ngoten niku nek wong enom niku angel banget. Sakniki wis cara dene sakniki piye wong TPA wae cah cilik-cilik niku anggere wis muni SMP ngono kuwi wis isin nok mangkat ngaji niku karo kancane. Jarene mangkat ngaji campur cah cilik-cilik kira gaul ngono pripun. Bayangno. Mulane nomor 1 wong enom sing seneng golek ilmu, seneng karo ilmu sehingga pupung awake dhewe niku do duwe ketok iki isih do duwe anak dhewe-dhewe monggo anake iki diopeni men dadi wong sing disenengi karo swarga, wong sing ditresnani karo warga kon golek ngilmu sing tenanan. Nggih ngaji ya kudu mangkat ngaji. Nek perlu ra mangkat ngaji diseblak kaya sapi kae kaya. Lah iya oleh nyeblak ki mundur dadi ayo. Mboten keneng lho. Heeh. Lho niki apa gunane mergane awake dhewe penting banget duwe anak sing soleh niku. Duwe anak sing iso ngaji niku penting banget, Bu. Awake dhewe iki nek ra ana sing ndongake sesuk masyaallah. Lah saiki alhamdulillah awake dhewe gelem ngaji, gelem ndongakno wong tuane. Lah sesuk giliran awake dhewe ra eneng. Iku ana sing ndongake nek ora lho sing dipikirno ki niku terus awake dhewe niku. Nek saiki alhamdulillah awake dhewe isih kelingan karo wong tuane. Mergo anak niku mangke sing dadi jariah sing arep ndongakno terus. Nek meng wong liya niku lho Bu, ndongakno paling meng nek diundang tok. Lho tenan lho. Lah nggih, niku rong bejo diundang tahlilan tekan riku kadang turu kok Bu. Wayahe berkatan niku tok ale tangi niku ya eneng kok. Nang uduwa mriki wong kidul Gunung Merapi riku. Ana haus ngene karo wong kau. Lah tenan etok-etok turu niku eneng sing turu basan amin-amin tangi. Kayak akang senan iki dijali donga lho. Pun suwuni ziyadatu abil baraka kanthi wawasan kalimah thayyibah tekan riku turu. Awang rame lu donga ngono iki berkate digawa nek mulih Bu. Oh niku wong kidul Gunung Merapi lho nek riki ketoke. Lho. Meng nek diundang ngoten niku tok gelem ndongakno paling 7 dinane 40 100 ngoten niku wau. Ngono wae eneng sing rada kepemen aneh wis engko aku ora mangkat wae di kaya pengalaman kabeh iki. Lho wis dijali kon ndongakno wae ora mangkat kadang-kadang. Ning nek anak awake dhewe duwe anak sing ahli ngilmu Bu, niki lho otomatis awake dhewe entuk kiriman terus esuk. Sehingga anak sing diawake dhewe niku wis monggo diopeni tenan dadekno anak sing saleh, salihah sing ndongakno marang wong tuane. Wis kok ngono kuwi iso dadi jari awake dhewe senajan awake dhewe wis mati, Bu. Teng mriku niku entuk kiriman ganjaran terus. Cara sakniku anggere sore arep napa arep niku eneng ganjaran teko sehingga kaget masyaallah. Lah aku biyen kaya wayahe pengajian ya turu ra tau ngrungokke kok ganjarane kaya ngene. Ternyata ganjarane sholih napa niku lho ganjarane anake saleh niki wae. Duwe anak sing saleh sing gelem ndongakno sing dadi jariyahe wong tuwa. Niki napa nomor 1 anak napa sing wong sing dienti-enti swarga niki wong enom sing seneng karo ngilmu. Niki yo golek angel tenan. Yo diantaranya awake dhewe piye carane
monggo diopeni anake dhewe niku dadekno wong sing seneng ilmu men sesuk termasuk golongane wong sing dienti-enti dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mbah jenengan masuk mboten nomor 1, dek enom niku sregep mboten jenengan. Wes ra mlebu nomor 1. Ora apa-apa rasa kuwatir mbok menawa mlebu sing nomor 2. Iki akeh nomor pinten wau? Wes tenang, isih akeh. Nek tunggale 30 isih pinten? 29. Nek tunggale 2 mung karek 1. Nggih, kok iso nek do matematika ya. Nah, pun nomor 1 wong enom sing seneng dhateng ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Mula nek duwe anak, nek disempat monggo di ngajekno, nek ra ngaji dipondhokno, monggo men awake dhewe iki duwe anak sing saleh, sing dienti-enti maring swarganipun Allah Subhanahu. Lah sesuk nek anake iki dienti-enti swarga, sing ngragati bapakne, mestine bapakne ya katut digeret nggih mboten. Ya serakitan golek gondel-gondelan sarunge kan lumayan to, Bu. Oh, ini ora banter-banter wong ora karuan. Ndak mlotro lho. Lho niki lho. Nomor 1 wong sing dienti-enti swarga niku wong sing seneng karo ngilmu, wong enom sing seneng karo ngilmu. Niku nomor 1. Sing nomor 2 wong sing dienti-enti swarganipun Allah Subhanahu wa taala iku as-shadaqatus sirri, yaiku sedekah sirri. Sedekah sirri niku sedekah sing wong niku nalika sedekah wong liya ora ngerti krana Allah Subhanahu wa taala, ikhlas mergo krana Allah Subhanahu wa taala. Dadi sedekah nyoh ora nang wong ngerti kok pendok dina kok ana wong sedekah ini sapa to? Ora ngerti digoleki pokoke krana Allah Subhanahu wa taala. Nggih, cara jenengan mangkat arep subuhan ngono kuwi lho mangkat meruput men aja pendonangan wong kothake goleki. Wah, tak gebok ngono kae cemplunge kabeh. 10 umpamane. Ning ewan kabeh. Apira mosok kaya gleleng-glelengo. Niku cemplungke. Ngoten niku wong-wong ngantek ra ngerti kok ngoten niku wau, Pak Bu. Ngono kuwi jenenge sedekah siri, sing sedekah siri ngoten niku wau termasuk wong sing dienti-enti dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Sedekah sing ikhlas, sing wong liya ora ngerti. Mergane wong kok ngono kuwi ya abot lho Bu, sedekah siri ngono abot banget. Lan jajal awake dhewe eneng pembangunan, enengke umpamane kaya ngeten iki wau. Enengke sore ngeten takjilan jajal. Wis daftar meruput, le daftar kancane wong 3 wong 4 kowe dhewe ngono ora ditulis jajal ra ya. Kae panitiane dong apa ora? Mah ngono kuwi. Lho, niki sedekah siri niku angele kaya ngoten niku. Sedekah krana Allah Subhanahu wa taala, nek cara kita peleng ngandake tangan tengen ngenehke, tangan kiwa ora weruh. Ra yo angel kok ngoten niku. Nggih. Kamangka sing jenenge sedekah kudu ikhlas ngoten niku angel banget. Ancamane Al-Qur'an wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Aja nganti jenengan niku dong gagalno utawa batalno ganjarane sedekah bil manni wal adha kelawan ngundat-undat utawa kelan nglarakake. Dadi menawi senengane jenengan wah-wah ning nang nggone bareng menawi ngono kuwi kae lho. Tanggaku kae nek sik ra cucul aku iki lho mati ket wingi-wingi. Lah kok ngono iki jenenge nglarakno ati ngundat-undat karo apa sing tok kekno kaya ngoten niku wau batalno ganjarane sedekah. Niku nomor 2 sedekah siri niku termasuk wong sing napa dienti-enti dening Allah Subhanahu wa taala. Ning sedekah siri niku ya mboten enteng. Sedekah siri niku perkara sing abot, Bu, sehingga ya kudu latihan. Wong ikhlas niku ya kudu latihan. Kudu le ikhlas niku latihan, sikik dhewe ora ikhlas ra apa-apa. Wong-wong niku sedekah niku kadang-kadang ikhlase siji mergo krana dipeksa, kadang-kadang iso. Eneng sing mergo krana lali. Nggih, dadi wingi sedekah rada gundul mbasan suwe-suwe lali. Niku kadang-kadang ya iso dadi ketampa dening Allah Subhanahu wa taala mergo lali niku wau. Termasuk kok ngoten niku wau sedekah sing siri niku sing dienteni dening swarganipun Allah Subhanahu
wa ta'ala. Nomor loro sedekah siri. Nah iso awake dhewe duwe sedekah siri sing kaya ngoten niku wau, mergo sedekah siri niku mangke ya tutfi'u sing menapa iso nglebur balak-balakipun Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya keistimewaan sedekah niki wau. Mergane nek sedekah niku napa Bu? Niki keikhlasannya awake dhewe metu niki wau. Sehingga ganjarane ya masyaallah wong sedekah niku. Apa meneh le sedekah teng wulan Ramadan tikele iso tekan tikel 70, bahkan iso tekal 700 kelan niku nek teng wulan Ramadan. Sing nomor loro sedekah siri. Hon. Sing nomor telu wong sing dienti-enti dening Allah Subhanahu wa taala, sing dienti-enti dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala, ya kuwi man dawama ala sholatil jamaah, ya kuwi wong sing nglanggengno maring salat berjamaah. Mbok menawa sing nomor 3 iki ya rada mlebu-mlebu titik. Muga-muga Allahumma amin. Sing nomor 3 wong sing ngajekne man dawama ala sholatil jamaah, ya kuwi wong sing ngajekno salat berjamaah. Apa meneh teng wulan Ramadan ngeten iki miderek dawuhe Kanjeng Nabi Pak Bu, nek awake dhewe salat jamaah teng wulan Ramadan ngeten iki padha karo tikelane tikel 70. Dadi mangkat salat maghrib pisan teng wulan Ramadan iki padha karo salat jamaah ping 70 teng jabane wulan Ramadan. Lho hebate kaya ngoten niku. Sehingga masyaallah mulane sing jenenge poso Ramadan niku hebate pol. Nomor loro salat berjamaah. Sehingga monggo salat berjamaah niku nek iso ya di napa openi tenan, dilakoni tenanan, senajan to iku perkara sunah, ning sunah niku sing minangka arep ndadekno slamete awake dhewe sesuk ning akhiratipun. Krana kang dawuhe Kanjeng Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Sesuk awake dhewe sing bakal arep dititi-titi dening Allah Subhanahu wa taala niku babagan salate awake dhewe kabeh. Nek salate awake dhewe apik niku mongko kabeh diitung apik, nek salate elek niku yo ngamal liyane diitung elek. Lah carane ngapikno salat diantaranya kanthi berjamaah. Pun nganti teng keterangan niku Pak Bu, nek wong niku nek salat berjamaah niku keneng diarani mesti ketampane maring Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek napa nek tikelane salat jamaah niku wis jelas, pokoke tikele 17 niku tinimbang salat dhewe. Niku ngantek saking barokah jamaah kaya ngoten niku wae. Sehingga salat jamaah niku masyaallah, mergane nek cara sakniki pun penak. Biyen nalika salat berjamaah didhawuhno niku, mulane biyen ngendikane ngoten. Nalika salat jamaah niku disyariatno dening Kanjeng Nabi, Pak Bu. Niku biyen eneng sahabat sing matur dhateng Kanjeng Nabi, lho kok abot banget salat kudu jamaah Kanjeng Nabi. Nggih, kudu jamaah. Terus ngoten niku wau. Suatu sahabat matur jenenge sahabat Ummi Maktum niku matur dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi matur ngoten niku. Sahabat bin Ummi Maktum niku nek cara sakniki wonge wis rada sepuh, Pak. Dadi Ummi Maktum niku cara sakniki wis umur 80-an taun gampangane. Umur wis rada tuwa ngoten niku wau krungu disyariatno salat berjamaah niku bingung, waduh aku piye kamong kok Ummi Maktum niku keadaanipun wuta Bu, ra weruh. Ummi Maktum mboten weruh. Masyaallah. Terus ditimbali Kanjeng Nabi, lho kowe ning sing nuntun ora nek ning omah nek jamaah. Mboten enten nek Kanjeng Nabi, kula iki mboten gadah keluarga, mboten duwe tunggal Kanjeng Nabi. Sehingga kula niku mboten enten sing nuntun Kanjeng Nabi. Oh ya wis nek ra ning sing nuntun. Sehingga Ummi Maktum iku seneng banget. Oh nek ngono aku kira jamaah ra apa-apa dari Kanjeng Nabi. Akhirnya bali dingklik kira-kira entuk 10 langkah diundang nek Kanjeng Nabi. Ummi Maktum bali orene. Napa Kanjeng Nabi? Kowe iki nek Madinah kene iki adzan krungu ora? Nek adzan krungu Kanjeng Nabi. Wah nek krungu mangkato jamaah. Meng mergo krungu adzan, Ummi Maktum niki kan berangkat berjamaah, Pak. Kamangka Pak Bu, sahabat bin Ummi Maktum niku saka ngomahe tekan masjid niki mboten cedhak meng kira-kira 5.000 meter. Pinten?
Jadi pira-pira kira Bu? Sak kilo nek beras. 5 kilo adohe Umi Maktum niki wau. Masya Allah, dalam keadaan wuta ra eneng sing nuntun ro Kanjeng Nabi kon jamaah. Niku zaman semono Bu, ora kaya sakniki. Sakniki siji kabeh padang-padang dalane ya alus-alus kabeh. Ngantek enek sing jeglong wae dirembuk ning RT kae dalan arep ning masjid kae rada elek, nggih mboten? Lah nggih ngoten niku wae dirembuk krana saking mulyan wong arep ning masjid penak banget. Lampune pojokan enek sing mati ndang kon dandani mergane men padang. Lah riyen niku mboten enten lampu kaya sakniki. Masjid ya ora padange kaya ngoten niki wau. Niku disyariatno jamaah meng mergo teke krungu adzane masjid. Kamangka Umi Maktum niku dalam keadaan wuta. Lho kok ngoten niku meng teke krungu adzan wae kon mangkat jamaah. Lho awake dhewe Al-Furqan kene nek masjid wadan serone ra umum tekan ngendi krungu malah ora mangkat nih calong. Ora krungu Bu? Oh tak kira krungu le muni. Tak kira tak bingung Bu tae. Oh lah riko adzan arep mangkat nanti tak mangkati kene masjid kono meri mesine ngono. Sehingga mah rata kok kabeh. Lho niki lho. Sahabat bin Umi Maktum niku adohe 5 kilo akhire politike niku saking kepingine jamaah niku nek cara saniki eneng wit ringin ngoten niku wau. Allah wit ringin niku disambung-sambung saka omah tekan masjid meng krana arep jamaah. Bayangno. Kok ngoten niku wau, ge awake dhewe iki sing mripate ya sehat. Ngoten niku kok nganti ninggalno jamaah niku kaya ngapa rugine nek dibandingne karo sahabat bin Umi Maktum. Kamangka sakniki saka omah 200 meter do nggo montor gleleng-gleleng Bu. Ha nggih niku. Sing ra ndek montor meng cedhik ngono ya ngepit. Kok gleleng men lho niku lho. Masya Allah, lho tenan lho niki. Ragu. Biyen niku keadaan 5 km iki trimo ngeten iki wae mung trimo golek berjamaah. Lho awake dhewe iki kudune ya isin karo Umi Maktum sing kaya ngoten niku wau. Diundang salat as-salatu khairum minan naum. Ngono kuwi gandeng sing adzan iki ya ora pateh. Galur kae malah terus pancal kemul meneh. Mulane biyen Kanjeng Nabi niku milih tukang adzane sahabat Bilal Bu. Sahabat Bilal iki nek adzan, anggere wis adzan ning menara ngoten niku, wong-wong ki wis kepengin krungu suarane sinten Bilal niku ndang mara. Dadi krungu adzane iku saking ngingkinge iki langsung kepengin mangkat nang masjid. Lah saiki pilihane sing adzan-adzan tuwek-tuwek kadang. Anggoleki sing apik ya ora mangkat kok wonge. Masya Allah, lho kok ngoten niku lho. Biyen ngoten niku wau dipilih sahabat Bilal niku sebagai tukang adzane Kanjeng Nabi sehingga napa nalika kaya ngoten niku wau salat berjamaah niku perkara sing hebat sing dienti-enti maring swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor 4 pentek napa? Dereng isih 5 menit kas. Sesuwe. Sing nomor 4 wong sing dinti-dinti ning swarganipun Allah Subhanahu wa taala man dawama ala sholatid duha yaiku wong sing seneng nglakoni salat duha. Niki nek iso salat duha niku ya ora ketan 2 rakaat diselakno. Mergane niku cara anu zakate ros-rosane awake dhewe niki lho Pak Bu. Dadi awake dhewe tangan-tangane iso diobah-obah kene iki ya kon zakati di antara zakate iso diobahno tangan niki kanthi napa salat duha sehingga nek sikile jenengan do dengkelen ledo ngadeg angel njajal sesuk disedakoi kanthi salat duha niku to. Wis 8 rakaat sedina 8 rakaat karo ndonga Gusti Allah, mari ya Allah, mari ya Allah. Mari nendi? Lho niki mari tenan insyaallah lho tenan lho niki. Mergane awake dhewe kabeh ros-rosane dengkule awake dhewe sing do keju-keju niki njajal. Sesuk kapan-kapan disedakoi kanthi salat duha niku lho. Niku sesuk nek wong kok ngoten niku wau. Niki lho si ros-rosane awake dhewe iki ya perlu dizakati. Dadi angel-angel do dilakokno niku tak awake dhewe niku ya ora tau salat. Walah mbok tuwana kaya ngapa njajal to jenengan sedina salat duha ping 12 ngono wae rasa akeh.
Lah nggih nek iso ya ping 2 rakaat ya entuk. Mergane wong sing ahli salat duha niku mangke dicepaki swarga bangunan duwe bangunan jenenge napa Baitud Duha. Nang kono sesuk duwe omah sing apik banget, Bu. Dadi umpamane wong ahli salat duha nang kene iki omahe riyad gak masalah, Bu. Sesuk sakniki omahe elek ngeten iki lho, umpamane elek omahe ning kene, sesuk ning kono kaget ya Allah. Iki omah kulit salat duha mbiyen. Ayo ngoten niku wau. Diupeni raketan 2 rakaat. Nek iso 4 rakaat ya 4 rakaat, 6 rakaat ya 6 rakaat, pinten 8 rakaat ya 8 rakaat. Monggo sing penting diusahno salat duha niku nek iso diupeni senajan 2 rakaat. Arep mangkat glidik ning sawah, ya wis salat duha sithik, nek ra kober-kober tenan ya nggawa sarung ning pinggir galengan ya entuk. Lah ayo gleleng kae sapa kae, mejite ra eneng pokok salat ning kono ngono. Ya ora apa-apa lho kok. Salat duha niki wong sing direm-rem dening swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wis entek wektune. Niki tak terusno. Sithik-sithik wae keterangane. Salat duha nek iso dilakoni mergo wong salat duha niku sesuk arep digawekno omah ning swarga dening Allah Subhanahu wa taala. Wis tenang wae ning donya ora ndek omah ora apa-apa. Sing penting sesuk ning akhirat gleleng. Lah iya saiki gleleng ra iso. Sing nomor 5 Pak Bu, wong sing dientiteni swarga ternyata napa? Man hadara fi majlisil ilmi, yaiku wong sing seneng teka dateng majelis ilmu kaya sore niki. Alhamdulillah mau saka ngarep tekan nomor 4 tak goleki kaya ora mlebu kabeh. Ternyata sing nomor 5 awake dhewe mlebu ya niki wong sing ahli nekani majelis ngilmu. Muga-muga awake dhewe kabeh termasuk golongane sing nomor 5 niki wau, mangke termasuk golongan sing dienti-enti maring swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Makaten pepanggihan sonten punika kathah kekhilafan lepatanipun nyuwun agung pamudan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahabad dhama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.